Kurang apa aku ini dadi wanita.
Belum masih. Sukolara, sambor sari yang digawe. Iya, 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 iya. Dana production. Sur, sur. Ayo Pak U. Itali, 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 itali. Ambyar. Neng ngerti gonku golek abot-abotin bot-abotin kepengen ketemu najan najot tak parani waduh etes mong nuruti tapi hati monggo diajak bareng saiki ketemu ngawelungo ninggalake aku ngalayu koyo sing nang dalatiku halo tumekes alesi iku monggo masuk mas apa yen pancen koyok ngene lalakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggal ati gawe kelok gege siapa ini nyawer ya Dek ya Dana Production. Sekarang yang kalian suka lara. Batuki, Batuki mendi mau? Mangga. Koyong ini lalakonku. Siapa mau datang ketemu?
14 kali lali janjine mas. Yen pancen ditinggal lagi, kami kelomas hati salawasi. Lali janjine pamukitan saking Mbak Tugi kang gagah Amperium.
langsung ke emosi iki. Yuk hae no langsung emosi. Langsung emosi mas, bablas ke emosi nggih. Jan. Kok mantul. Jalan-jalan ku ini oh.
Sita Mulia. Yen dong prong
Suaranya gak ada. Ah.
siap matu sembah. Yo, ae. So, monggo. Dengan sake rondo monggo. Terbingkis buat Bapak Jo dan juga Ibunda. Dapun de, Pak Ayo, Pak Tete, dapun de. Kadeng ngaren, tindak wayo rano pata aksi. Padewean, opo ora wedi. Simbang angkur, pulau purun ngancani. Nuwun beserta Ibunda. Tak pun di bakayo, berdetin tak pun di akadu.